tekan kono ibu. Ora yo. Iya. Santi Prabu Tama. Iya, Mas. Diis lelipur malih. Iki langsung ae monggo Mbah Lurah sepuh. Mriki nyanyi langsung kok. Kok terus to Mas langsung mawon. Mengki ndak mangseneni terus mengki kula nggo. Lah Mbak Lurah sepuh ki wis merasuk kok. Ya nggih. Ya enek wanita iki. Ya. Ayo. Urung-urung agyar ngomong kok diseneni sisan ae. Wong urip iki wong rusak wae. Bubrah. Ayo. Nik Gubuk Asmara. langsung. Langsung. Saiki. Langsung Gayeng gaya. palus. Gayeng palus. Iki kok padu to iki? Kowe nantang aku. Mboten ngimbangi kok kongkong, mungkin nak mboten mireng. Ngene kono sak negelku. Oke. Lah ya. Saunimu Mas yo. Sakarepmu, aku salah ora masalah. Oke. Mboten enten hukume kok nggih. Oke. Hukum aku tau dihukum kok. Oke. Kasus napa? Sing penting Beksan ya Pak nggih. Joget nggih. Joget nggih. Joget. sajane iki buru rase iki jane. Lah iya ta. Joget dong, joget nggih, joget. Monggo. Liwat aku kelingan bukae yen tak goleren nang cagak kebak tulisan warna abang Isih trawan. regan jenenge Gubuk asmara. yen kae kanggo andung tresno tanpa bantal tanpa krasa kota bote aman impan pagi maka saiki waya-wengi nganti kekatrina lamban hake Yole catetan sajroning ati datan luntur saya ngarakati aku kowe dadi bojo merga leren ning hotel krusek ngombe sik ben tambah rusak. Yen lewat aku
rasa bota-bote ketaman asmara bokae nyimpen pati wit biyen temeka saiki kubo kae tebak crita wayah wengi nganti kakatrina ayo lek ae ngono lek Mbah sepuh mangga catetan sajroning ati saya marak ati aku kowe dadi bojo mergo leren ning hotel rusak matur nuwun aku wong adoh Mbah Lurah sepuh nggih Mas Koja Sehat pokoknya Mbah. Ampun galak-galak mungkin ndak cepet tuwek nggih. Lah nggih to. Aja galak-galak. Pokoknya Aku semangat. wedi mah nek galak-galak. Pokoknya semangat sehat. Lah iya. Sapi Sok aja hutan. galak-galak ya. Yo. Cocok. Walalalala. Aja sik to, Mbak. Aku jek pengen penak. Sik. Nduk, kowe mu didongake bentang modar. Nek susah selak modar. Kula dereng ngeten iki. Yo, diaturke sik. Iki sing saka